Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertemuan dinten menika belajar aksara Jawa jilid setunggal. Monggo sareng-sareng belajar aksara Jawa menika diwiwiti saking jilid setunggal. Ing menika belajar aksara Jawa tanpa sandangan, tanpa pasangan. Langsung kemawon niki halaman setunggal. Niki ho. Monggo sarang-sarang dipun waos nggih menika ho. No co pindah malih ho no co kita lajengaken niki ho no no co co ho no no ha ha ca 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 na na ha ha ca lah niki halaman setunggal niki belajar tiga aksara Jawa ing menika ho no kalian co niki dipunwangsuli kersane apal. Monggo kita lajengaken halaman kalih niki ro pindah malih ro niki ko ro ko kita jengakan ko ro ro ko co ro ro no ro ro ko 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 no ko co ho co. Nah wonten halaman kali niki kita tambah kali aksoro gemeniko ro kalian ko monggo dipun apalaken. Kita lajengaken halaman tiga niki ditambah do kali to monggo pindah malih do kali to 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 kita lajengaken do ro do to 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 ro to no to ro no ho ko co do do
Nah, halaman 3 ditambahi malih aksara do kalih to. Monggo dipun lajengaken halaman sekawan. Iki aksara sa, wa, la. Pindah malih sa, wa, la. Kita lajengaken. Sa, ta, la, wa, wa, ca, la, ra, ka, ra, wa, na, sa, ta, sa, la, sa, ra. Nah, halaman sekawan, ngapalaken aksara sa, wa, kalih la. Kita lajengaken halaman gangsal. Niki aksara po do. Pindah malih aksara po kali aksara do. Po do. Kita lajengaken. Po ro ko ca do ra do wa sa pa do do la ra ka na ta po. Nah, halaman gangsal niki ngapalaken aksara po kali aksara do. Monggo kita lajengaken halaman 6. Halaman 6 napalaken aksara jo ya nyo. Pindah malih jo ya nyo. Monggo kita lajengaken. Po do jo ya nyo po jo ko to po ro yo nyo ko wa ra la yo. Nah, halaman 6 ngapalaken huruf utawa aksara jo yo nyo. Monggo kita lajengaken halaman 7. Halaman 7 niki belajar ngapalaken aksara me kalih go. Aksara me kalih go. Me to go ro ro sa
gawa maha japa lama mangga dawa. Nah, halaman itu apalagan aksara ma kali aksara go. Dilajengakan halaman bolu niki ngapalakan bo to no. Minta malih monggo. Bo to no. Bo so to ro nya no ba pa cha no ta la nga na nya pa ba ca. Nah, halaman 8 apalakan aksara ba ta ma. Niki halaman 9 tes kenaikan jilid setunggal. Tes kenaikan jilid setunggal. Ho no co ro ko do to so wo lo po do jo yo nya mong go bo to ngo. Nah, lek sampun napas danten saniki dipun walik mau saking wingking ngo to bo go ma nya ya jo do po la wa sa ta da ka ra ca na ha. Nah, lek pun apal sedanten mulai awal terus diwalek berarti pun lulus tes kenaikan jilid setunggal. Monggo untuk tes kenaikan jilid niki diwangsuli sepindah malih. Ho no co ro ko do to so wo lo po do jo yo nyo mong go bo to ngo. Lajeng diwalik ngo to bo go ma nya ya ja da pa la wa sa ta
do ko ro co no ho. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lekne sampun apal berarti naik ke jilid kali. Mugi-mugi pelajaran belajar aksara Jawa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.